tuh mau bacaan penutupan poso. Ning kene biasane bacaane ning anu ning langgar, tapi yo nek sing ning omah sini. Aku nek lebih nek tekan bodo bar salat Id bari ning musala. Bacaane? Iya kok berkat heeh. Saya ning bar salat Id bareng. Masa ya, Mbak? Aku terus bacaan ning Iya, aku langgar, Mbak. Kok berkat. Biasane sing bacaan sih mbahku. Mbakku ya ya. Heeh iya, Mbak. Iya ngono. Nah iki gak Mbak, iki kok gantian ke per RT ngono ya, Mbak. ya wah lagi aku bersalat Id bacaan. Oh iya lah. Iya. Banyak. Oh iya, Mbak. Aku bertahun-tahun ngono terus sih, Mbak. Kecil aku tahu tuh, Pak. Heeh, ngono terus. Ya, guys, motoku sih sama like guys, kenapa puasa hari ini sangat-sangat lemes, gak duit doyo. Aku gak isi energi, Mbak. Aku loro guys. Piye? Isi energi. Ya ya. Ayo, enggak apa-apa nih. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Umi makan mie. Ketok Gusti. Umi lemas Umi. Umi enggokno es jajal mie, Umi. Enggak tak. Umi gak tak. Menang banjane ra gelem enggok. Ya kan nyetir Umi. Nek Umi gelem enggak ya enggak. Nek Umi gak gelem enggak ya enggak enggak. Umi harus mau. Ya. Kurang petang dino iki lho. Ya Allah. Semangat. Ora enak udan belas. Iki mau gila ya. Gak beres Gak beres gak. Ya malah balik panas nah ya, Mbak. Iya, Mbak, malah ning omahe mae Ngarep pemain ya sepi ya. Terus dia mau isu juga mau kodong peteng ya ora. Ajono. Kenapa kowe celok-celok? Aku ora poso tapi malah lara. Rencana kok langsung Iya, Mbak, sore. sore. Celok Pak Ustaz. Jam 5 kayak biasane yo jam ono nek gak cara mana nek tanggal iki yo gantian. Apa sih, Be? Cara kan gantiane bareng ngono kuwi lah gantian sama sapa sih ora Jam 5. baru kuwi setengah. Hah? Kayak malah pecel. Lontong pecel. Ada jendil malah ya kayak Oh, enak to. Yo piye yo? Kopi geng. Aku yo wis. Yes, guys. Nanti dilanjut pas di rumah sampai rumah itu ya. Terus Mbak, Besok. ya tak setane pindah ning sukma, Mbak. Besok baleni su. Kowe nek lawah. Ora apa-apa, lawoe lho ijek nanti. Lagi kacang mentah. Segalanya cek mentah kabeh. Oh, masak. Lah terus sampai bari jam piro, Mbak? Jam 5 kancane. Ndak wong gawe 15 tok lho. Dari Mas Iji. Ya Allah, delok. Dan ngejek neh. ayo melaku. Yo. Ayo melaku. Aku nangis nih. Ayo melihat. Gini-gini, Mbak. Tantrum Gini aja. di salting. Lho, lihat. Kenapa teh lihat aku? Kenapa kamu teh ngene ya? Kenapa kamu? Loh, ya ta. Mbak patang ya. Iya, anu cok wis. Pasti patang. Cok. Tiket bi. Minggu dia masak. Kita nek ngomong ini enak iso tinggu anu ya, Mbak. Buka bersama ya, Mbak. Iya, ini buka bersama. Berdisirami, guys. Lantainya berdisiram. Ya Allah, Mbak gak mau kayak spray, Mbak. Eman-eman. Spray ini yo wae Mbak, nek tak ngisor yo boy man. Piye? Eman kabeh. Laku. Ayo melaku nih. Ayo melihat persiapannya. Wes sup saya mangi sup. Aku deh nganu ada kerupuk. Ngode kerupuk. Oh, ngade pupuk tok. Loh, yo isa. Persiapannya apa saja Mbak ini, Mbak? Padang, terus sampai godok iki kacang. Terus sampai ngering tahu. Yusemi berapa banyak? Hah? 2. Tiga. Sepi 3. Untuk tewang goreng apa? Satune kecil. Goreng apa? Wis gak goreng-goreng, guys, karek oseng-oseng. Kene iki bancakane simpel yo. Maksudnya iki Sing kok adune Said. Mbak? heeh. Sing Kowe kono antara ibu.
Momo. Ki gak, aku tempe, maksudnya ki saan. Momo kacang Mas Kak. Kacangnya? Lah ya ditumis, ki bumbune, ya tumis kacang terus tungku tak kering tempe, kering tahu. Terus ngemi wis. Ya iku apa Apa Dewi? apa mes goreng nodoke. Ya Allah, Mbak. Iya, nek jaman dek kae kan digoreng. Dadi ki rasane ki nek maksudnya nek koyo wong tua-tua yo gak koyo nek digoreng. Tapi jenenge wong nom Nganggo iki citakan. padha citakan. Yo gak nganggo wajan. Kalau Mas pilo mah gorene. Dulu aku goreng kayak apa? Mbak, sampean kok ya pas nepaki bagi-bagi nekmu mae. Sambat. Walah aku nyetrika aku kesel ngoten. Ngene. Lah kan winginane ya wis tak anteni yo Mbak yo. Maksudnya aku ki yo kumbancaan iki kan yo tak yo kok barange rong teko. Malah wis des iki digawekno kan apem kan gak tape sik sego to. Nggih. Lah kuwi wis Pas digawekno. 15, Mbak. Heeh. Gak luwih siji. Kapan kecep ya? Pengen jajal ya, Mbak. Ada satu pengen. Heeh. Ya Allah gak apa-apa. Mangga. Lah kuwi iki wis digawekno anu makku. Lah iki kan nek maleman kan nek wong tuwa kan nganu Mbak. 21, 23 kan ganjil lah ya, Nggih. 20, 27. Lah iki kok bengi kuwi kan malam 27 to. Nggih. Ngono. Dadi iki terus ya kuwi wis digawekno anu makku lah delalah barang iki teko kuwi. Menepaki. Heeh. Dadi dek nane-nane kuwi ya wis tak tunggu kok barange kok teko-teko mak turune aja ada. Lah ndi barange rong enek, mak ngoten. Ya wis guys, iki kok bar iki nggih mriko, Mbak. Iki kok disambung ning kene mae yo. Aku Bisa perasaanku bawa. ngene kan ki yo apa enek acara dek aku prei. Ya aku yo ngene. Alah paling ku mak yo nyeluk mak ngatini perasaanku ngono. Nggih. Tibake ora. Oh, ndek wawon Heeh. mboten. Santiku ngono. Oke. Tapi nek nggih pun enten Mbak Lipah dan kawan-kawan kok, Mbak. Ya wes guys, persiapan guys. Adem ning ngene yo. Heeh, ini kayaknya adem. Adem apa yo? Pasti iya Mbak, ya Allah, Heeh. ning jaba Mbak panasnya luar biasa. Masya Allah. Apalagi dikasih panas yo Mbak yo. Aduh. Diklane pembukaan kan. Lah nggih terakhir-terakhir niki le luar biasa. Gak kerasa nanti terakhir karek kurang seminggu. Iki pira? 4 dino. 4 dino. 4 hari. Kan, heeh. Untuk 26 Mei yo iki. Nggih. Sesuk 27. Urung mulai apa-apa guys, pasti anggarane kok urung mulai apa-apa. Padahal kan melok ada. Kami tengkar ngene. Loh, ta kadare kok. Guyat. Piye mampir? Niki napa mawon Mbak Adine? Mau wis dijelasno inggir. Mie, kacang, Heeh. Ambek kuwi Kering. tahu, Kering. telur. kan tahu pesen. Iya, Oh, pesen kentaki. untuk ketak. Kan tulisannya Kentucky. Tapi iki mau ngomongin ngono ya, Mbak. Lah tulisannya Kentucky. Kacang-kacangnya kayak dunung. Ora, tulisannya Kentucky. Lah tulisannya ngene kae bocone. Kacang-kacangnya dunung iki, Mbak. Semua dunung iki, Mbak. Tulisannya, ya bener kok iya tulisannya. Kok ada gak dong? Tulisannya malah ning dalan. Wes dang. Siapa apa kowe? Lah piye ngewangi mbakmu apa sing diwangi? Apa yang bisa dimantu? Apa ya? Jane iki juga enek apa iki karek sing tok iki. Ya wes guys, balik kanan ae nek ngono. Saya mulai nang ngono marani mbakmu iki ada solusinya. Kene sing diwangi. Wis gede ya ora mateng. Iya, aku merelakan lho iki mewang-mewang lho, guys. Ora gelem tak wangi. Halah. Lara menggo ora poso, ndengi wes berharap ora poso, aku pengen makan di siang hari. Tapi teman-temannya tidak ada. Akhirnya dia tidak makan. Malah loro, Mbak. Lah kuwi menggo. Anu, kering anu, pilek. Pilek. Aku iki Gerokane sakit. Sering. Aku ngancing gitu. Ya wes deh ngono. Iya iki balik kanan ae. Balik iri lho, kelasat sik. Mulah. Terus saya balik kanan. Balik kanan. Nyulek. Mbak Mar orang Mbak Don iki ngene mae, Mbak. Jam 2. Heeh. Nggih. Kok makku ya rono. Makku gelem Oh, nggih. rono. Oh, alah. Ngantrike Mbak Mur. Yo, kan makku yo entuk dhewe. Wah, sakit, Mbak. Wah. Mbak Mur
Mae. Mae mawon. Heeh. Kali sinten piyambak? Kali anu putune Aldi. Oh, alah mak mbak Mer entuk dhewe. Pinter napa? Motor. Mbak Mun aku mungkin gak udah kepedi. Ya Allah, Mbak. Terus diwakilkan. Tidak aku kan aku gak iso tek endangan terus koyo wong-wong liyane kondangan terus jupuk terus mulai kan dia tetep gak iso. Nggih lah. Oh, kalau ngono wis bangono kalau gak roro pisan nang makanan gawe. Nggih, nggih pun mboten napa-napa wong Mbak Mer ki sibuk kok. Nggih repot tok. Jenenge nek acara Iya. padha-padha nek Gitu. acara iki. Kita jus dulu guys kalau gitu. Masa Mbak, mak nek ngoten. masa mak gosok piring. Biasanya nek aku Dek mahal lo ngomong aku dhewe nyetrika. Nyetrika. biasanya nek aku breaking anu. ngomong mak ini. Nyetrika siji jare. Tanganku pegel jare. Aku ya ngono. Lah mak dengaran aku ya ngono. Biasanya nek aku breaking bener sapa mone nyapu ngepel mungkin jek ditanu dhewe ya mbah-mbah. Tapi nek nyeteli kok biasanya gak paling dalam piti tok. Paling mes minggu. Iya paling. Nggih paling. Nggih pun Mbak Mer ning ngoten. Wes guys, iki kok dilanjut wae. Bagi-bagi ning kene mak guys. Mbak Mer belum persiapan. Dan Belum ada yang bisa dimantu. mantu. Dan ya wes kita terus dulu. Raine ke Mbak Herpes. Di delok Mbak mana? Itu satu nih. Mbak. Makasih lho yo ya Allah Mbak. Napa sing makasih? Makasih nggih. Napa nih? Nggih pokoknya makasih sebesar-besarnya mungkin Mbak paling yo Napa nih? dikasih hempes. Oh alah nggih. Pempes apa hempes Mbak mungkin. Hampers. Iya ngono kuwi. Nggih mungkin Nggih, Mbak sami-sami. nggih rezekine lancar, ngopeni adi-adine, sehat selalu Mbak Pal. Amin amin ya rabbal alamin. Pokoknya kita ya Mbak yo kerja sing penting ki wis koyo saudara lah ya Mbak yo. Ya terima kasih juga Mbak Mur sing sering membantu. Ya Allah. Membantu konten matur suwun. Ya sakbisane ya Mbak yo. Nggih pun sama-sama membantu ya guys ya. Mbak Jess juga Mbak Jess ya dek begini tak WA Mbak Jess makasih yo. Didoakan banyak-banyak sama Mbak Mur, Pokoknya doa wis. terbaik untuk Mbak Mur juga. Sama-sama. Pokoknya kita pokoknya kayak keluarga ya Mbak yo. Nggih. Wis gak ada nganu biasa ngono wis. Ono guys, namanya juga. Lah, Nggih pun Mbak nek ngoten terdekat. jenengan lanjut kula tak lanjut meneh. Menawi mak niki pun mulai nggih. Setengah dua. Paling pun toto. Iya, ayo. Ya sudah ayo. Mbak, tak jus dulu ya. Dadah. Nah niki niki niki. Lah motorku ning kono. Nggih pun tak monggo. Monggo, Pak. Apa? Udan ya. Lara tambah udan Lara KDI jadi. Lah kok lara gak udan piye? Ora wong-wong Kita tambah esek, Mbak. Lah tadi Solo. Napa? Tadi Solo gak udan. Nggih. Iki tak prediksi ape udan. Boyak, sampai boyak karena ini. Wes guys, kita dulu. Sudah separuh jalan. Tinggal nunggu nanti jam 2. Tapi gak ombu dadine ya. Di kontaknya Mak E nanti. Ndi kek ndi kono? Kalau pinggirnya enggak? Kok mbek tunggu jongok sepoko kulon. Terus disiapkan. Awas ada telek, ada telek. Niku kakak niku. Mbah Kue Aduh sayang. sehat Mbak Kem? Sehat. Alhamdulillah. Nanti enggak sama lo mau ngaku sama kacang. Malah Mbak. Lah kacang. Kayak mek jagung biring. Ini dhewe. Kopi berbodol ya. Nggih, Mesti sani. ngoten. Ini kok pakainya estetik sekali, cantik. Yo lek mak lo. Wow. Pakai seperti pakai dress mau di pantai. Waduh. Nang pantai sih. Wes niki mangke jam pinten Mbak Kemi? Jam terus jam kali. Jam kalih. Nggih jam kali. Tak omongi ya. Rungokno ya. Rungokno ya. Tuwekmu besok kaya Mbak Kem.
Yo udah cek berang-berang tahun yo. Ayo. Ayo Cek berang tahun yo. Aku dia namanya yo gelem. Rono lah nyeneng. Mosok, Mbah? Iya. Motone Kaya anake wedok bae. lemu kok. Tenan. Samram. Kakean anu marai. Kakan butuhan. Iya, Oh, lah. Kakean anak yo butuhan yo. Lho emang yo kan Mbah kami pinten? 3. Nah, kayak mau 3. Lho, wong ora duwe kaya wedi butuhane kayak ngereng. Butuh rono, butuh Tapi rene. alhamdulillah pun mentas. Ya alhamdulillah, wis mentas kabeh anakku wis kabeh sayem Mbak Lita wis karek wong dua. Saiki karek pas arene. Terus Bisa jendet iki Mas. Lah kok nggih, Pak? Iya, aku ya ora kok nom. Oh, alah. nama aku ora kenal iki dhewe. Aku juga bulan kebetulan. Ketulanan ngene Mbak Asyik. Cuma aku keluarga. Rono tak gelandang. Alah, wes guys. Duduk kene. Aduh gegerku tak luar Tak wawancarai. Mbak Jessica ngentek apa ngeter nama. Mbak Jessica ngeterno mae. Nggih. Walah kalau guys, pasukannya sudah pada datang. Jadi yang datang harus membawa kupon yang sudah diberikan. Nek kupon ilang Yang tidak membawa kupon maupun kuponnya hilang, resiko ditanggung sendiri. Yo gak diparingi. Oh no. apa Mbak? Diserang kabur. Gak apa-apa. Jadi hari ini kita semua puasa guys, Rara aja yang nggak puasa, tapi Rara rada gak enak badan. Lebih ya milih puasa tapi sehat atau milih ra poso tapi kudu gak Padahal enak. Mbak bayanganku aku gak poso pe mukbang ape lah poman enak aku ra poso tidak man amin 1 pas men walah kene iki sore waktu terus Ya bang Yos ngambil larutan guys. Kayak pasukannya wis padha teko. Mboten napa-napa nenggor ya rencange mengken. Jame kurang berapa? Berapa jam? jam sakniki jam pira Mbak? Ya pernah dilongkas jam 2 dilongkas jam Yang Pak Har, Pak Har. dalam siap-siap no. Oh iya Le. Iya. Iki ndek mau kikis saka jero diusungi saka jero. Apa mah? Ben gak kewahan engkek. Jadi kok jane iki antri yo. Dijejer-jejer bareng. Dijejer ben tapi entuk kok asal yo go kupon. Nek kupone ilang jare Mbak kalau apa ditanggung gak entuk berarti. Tak kira nek cara tapi kupone di di apa ya Mas? Gak ora. Ketoke ndek ngisi yo. Karo ngade-ngade iki dek. Jadi gini Mbak Indah besok ya Mas. Besok mau hari ini gak jadi besok kan nganu kok nek tapi pokoknya kado gak kita ayo gak sih kita ayo gak ro Mbak Jessica cek terus itu apa jangan apa jangan malu-malu aku atuh guys ya Allah sepurane yen suaraku rada apa serak-serak ping. Ora aku serak-serak ngene melok nyanyi ngono kuwi. Iya, masuk ora? Ki ngene, kan cara pas nada iki langsung. Ele. Pengenyan kucing kita romani. Allah, mendung tanpa tekan terus apa? Pasukan iya, pasukan wis padha tekan guys. Tapi cek kising ngawali ki guys pasukan pink ireng aku nyebut selang-seling abang hijau kuning wes ketelak prung hah? Ketelak prung apa? Terus ketelak prung ya wes ya iya nek mau ketelak tak jak tuku kan anak Umi ya marai anak Umi cah kok sungkan ya wis yo guys Mau kumpul di rumah enggak? Moga. Balak ya ki
yo nek terus guys. Yo, moga. Lebih. Ah, itu apa? Penala. Penala. Dongone sama. Dongone Mbak, Dek mau sing dongo udan terus apa ya? Umi ya. Udah mau sing gerot. Ya. Ya iya. Kiki nek ngomong ana yang gerah yo. Ora asal lali yo. Sakno kan. Ya aku tak apa-apa kan. Jangan gua tebak, habis ini bang. Yo, anu ya, sebentar diumbah. Ya ki? Sak kanthi muncul mawon nggih. Apa deh? Iya, Mbak. Terus, iya, Mbak. Terus, gimana terusnya lagi? Karo piye iki? Duduk. Ponteng lebet nggih. Kenapa-napa amit kok nggih? Amit lho, Bu. Nyun sewu amit, derek langkung amit. Guys. Kalian mencari terang. Amatir ya. Kalian mencari terang amatir. Baik. Wis keramah dipatah-patah ngono. Iya. Langsung mabris kok, guys. Guys, nanti kita lanjut lagi.